Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Galo ora celintisan lho. Jaga mata. Mangga.谁
cahayu Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya, Mak. Ngaturake kula nuwun, Nduk. Heeh. Ana Ngersanipun penyai para warga wonten ing desa utawi Kalurahan Karangpatihan, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Iya. Ngaturake kula nuwun, Mak. Uluk salam kula nuwun awake dhewe ditimbali ana ing kene bengi iki. Iya. Kapurih gladiwana hanggulang tepang gelar kelir ana ing Laladan Desa Karangpatihan, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo, Nduk. Iya, Mak. Wah, luar biasa. Bengi iki beda karo adat sing wis kelakon. Mergo bengi iki pancen istimewa tenan, Mak. Wah. Ora elok kepiye orang sound system 15 set dadi siji sanggon luar biasa tenan kok. Iya, tepuk tangan kanggo warga Desa Karangpatihan. Mula suarane nggo nyambut gawe ya kepenak tenan. Wah, aku nyuwara ngene iki ning mburi kono krungu suaraku dhewe. Iya. Aku ning ngemik muni iya. Heeh. Nang nggon kono muni nggih. Lah ya karang son apik. Pancen luar biasa tenan. Iya. Kene iki desa sing maju, kelurahan sing pol, Nduk, elok tenan. Iya. Tur kene iki dadi tujuane para priagung-priagung, para pejabat-pejabat mesti iki padha rawuh ning Kalurahan Karangpatihan ya ing Desa Karangpatihan kene. Iya. Luar biasa tenan, Mak. Mergo kene iki ya ngemu berkah. Ya awake dhewe dak melu ngalap berkah ana ing Desa Karangpatihan kene ya, Nduk. Iya, Mak. Wah, luar biasa tenan. Penonton tumplek-blek jan. Mongko lenggah kabeh. Iya. Nek sing sebelah kiwa kuwi ora iso nek lenggah ora ketinggal. Iya, dadi jumeneng ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Penting tertib ya, Mak, ya tertib. Ya. Mau ya wis di aturi cecala karo Pak MC mau sing ning ngarep panggung. Lenggahke mawon sing jumeneng ning ngarep panggung. Ya. Ben sing mburi iki ya kepenak le mresani ben ya pokoke ben tertib, Nduk. Ya, amresainipun. Amresainipun monggo sing tesih jumeneng teng ngarepan panggung monggo kula aturi lenggahke mawon. Ya. Mesake sing mburi, Pak. Mesake sing wingking mboten ketingal kadangan
piyai sing padha jumeneng. Iya, ya wis ora apa-apa sing penting tertib. Sing diharapkan ngono. Ya. Luar biasa tenan acara bengi iki. Luar biasa. Lah kamangka bengi iki acarane dalam rangka ya kuwi bersih desa Karangpatian, Nduk. Ya. Iki wis dadi upacara adat rutinan setiap tahun kudu dilakoni ana ngersane para warga ing desa Karangpatian. Ya. Acarane ora mung bengi iki tok. Ya. Wingi mau awan ya wis dileksanani. Wah, luar biasa akeh tenan rangkaian acarane aku maca ing Ngasi Mumet. Ah iya. Ana turnamen e-sport, Mak. Turnamen Mobile Legend. Wes. Kuwi luar biasa tenan. Ya, Dadi ngurip-urip generasi sing saiki uga ngurip-urip generasi sing dhisik ki ya kudu tansah seimbang, Nduk. ya. Melu mangayu bagya ya, Mak. Sartane awake dhewe melu ndedonga, Nduk. Ya. Nggone para warga ing Desa Karangpatian ya ing Kelurahan Karangpatian Kecamatan Balong Kabupaten Ponorogo kene wis kepareng leksanane adat bersih desa ki ngresiki lahir batine Ya. para warga masyarakat Karangpatian kabeh padha diresiki, Nduk. Ya, ya lahir ya batin. Ndedonga muga-muga icalna sukerta. Amin, Mak. Sartane kabeh sing dijangka dening para warga masyarakat Karangpatian iso kasembatan jumbuh sing digayuh sembada sing disedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti. Amin, Mak, sing disuwun ngono. Lan muga-muga ya sakpungkuri adicara wayangan ya upacara adat bersih desa bengi iki tekan taun sing kecandhak kabeh panene apik banget. Amin. Tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh. Amin. Para pejabat muga-muga enggal mundhak derajate mundhak pangkate. Amin. Sing padha sekolah ya enggal mundhak bijine mundhak nilaine, Nduk. Iya, sing tungane sing apik kanggo warga Karangpatian kene, Mak. Ngaturke sugeng lenggah nang ngersane para lenggah. Iki mau dirawuhi karo penjane Gusti Kanjeng Prameswari Pakubuwana. Luar biasa. Melu ngalap berkah sawabe ya, Nduk. Iya, Mak. Matur nuwun. Pak Bupati Ponorogo ya lenggah. Ya. Penjanipun Bapak Sugiri Sancaka matur sembah nuwun. Ya. Didereke penjane Ibu Wakil Bupati, penjanipun Ibu Lisdiarita. Ya. Ngaturke panuwun uga kanggo kabeh muspika sekecamatan Balong. Ya. Uga kepala desa se-Ponorogo matur nuwun bengi iki rawuh. Heeh, luar biasa. Jaba saka kuwi penjane Pak Eko Mulyadi. Iya. Penjane Pak Lurah Karangpatian ki insyaallah calon bupati, Nduk. Oh ngono. Kuwi tenan to. Tenan kok ya. Nek kabare sing tak tampa mengkono. Wah lah ya muga-muga tenan. Wah, piyai sing luar biasa. Iya. Gedhen tenan nganake acara kaya mangkene. Son 15 set. Wah, elok tenan. Iya. Ngaturke panuwun ya, Mak. Sartane salam-salam kanggo kabeh para warga sing padha mriksani. Iya. Sartane kanggo ora keri kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul matur nuwun. Iya. Bengi kene bintang tamune sapa, Mak? Bintang tamune nggawa saka Gunung Kidul, Nduk. Sapa? Panjenengane Mas Waloyo karo Mbak Suhin. Woi. To celuk Mas karo Mbak. Ya ben enom lho karepku kuwi. Kumpul wong piyai nom-nom ning Karangpatian ki generasi muda kabeh karepku ya ben Mbah Waloyo ki ketok le enom. Ah iya. Ya, karo sapa meneh? Siji meneh Mbak Lala Atila. Oh iya, diaturi munggah kabeh wae, Mak. Diaturi jumeneng. Mbah Waloyo nendi ki? Halo Mbah Waloyo. Oh nggih. Iya, disepoti silindro, Mak. Serampat. Ya. Monggo Mas. Monggo Bapak.
denger. Yo. Joget. Hai hai. Ya ya. Terus aja mandang. Ayo di sini. Tunggu, Sakake. Kamu gerak tapi koyo ngono. Sabar. Joget ta dhewe. Ora kena nesu, Mbak. Aja nesu to, Pak. Oh, dasare. Terus. Mbak. Dasare do asem tenan kok. Ora kena ngono kuwi. Ora usah muring-muring. Ora iki mau diiringi kaya ngene malah nemu gerak alon-alon ki piye to, Pakne? Gerak alon-alon kuwi ngerti ora aku iki bar kecelakaan. Weh, Kecelakaan. ya kene jenenge. Aku ki adul sarep rene kademen. Heeh. Aku mau ora wis nggodhoke wedang to mau. Godoke wedang iki. Nganti umup to. Saman si kebak. Heeh. Gawe ning kamar mandi lali ora tak naik banyu anyep tak nggo nyiram biur lah ya plonyoh. Sing banyak apane? Lah ngluntrum kabeh nglonyom lho aku ki. Mulane niku obah alon ki eneng sing lara iki ngawur wae. Oh, dadi kejarangan to mau. Malih dadi kaya jamur. Kowe ku jan enek banget. Lah mbok coba tak tilikane ndi? Wah ngawer, anu ngawur langsung. Ora sing lara ki nggo napa? Ngandeng pepan macan iki lho. Delok, Mbah. Wah, Si anakmu arek nonton sing lara nggon ngendi? sak Men cilik. golek. Kula niku dokter. Terus Saged nambani ngoten niku. tenan apa piye? Dicoba mriki. Wah, ra penak aku nek nang kene. Kok rapi? Napa karep nambane kok dadak golek Nah. nggon? Enggak nggih lho. Wong ajenge nambani Lah, kok iya. Jang. Aduh, aja dipindho-pindho ya ledonan. Lah ngapa? Kene ambekane Senin Kemis malah ndi ndasku. Lah dasar isih. Mondolane isih tetep nang Nggih, mburi. tesih. Wah, kene anakku. Nggih. Kene-kene. Kula tengah. Nah, iya. Niki Kene-kene. kula anake. Iya. Lah kok gak mirip? Lah yo anakku gur tekne lengungi japi mbokmu ku wis meteng 3 sasi. Jenenge ya dudu anakmu no. Lho, anakku no. Oh, berarti kula niku anak hasilnya jenengan le demenan ngoten. Ngawer. Iki anakku tekne mbokmu ki. Sik to no. biyen, meneng Aku
aku biyen ki metengke kowe kuwi. Wis meteng dhisik lagi dirabeni bapak. Lah ya arep iki tetep anakku agek Udu. nek wong meteng ki pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Lah isih uman 6 sasi ki ora lumayan kuwi. Pamanan sasi. Ojo sembrono. Matur nuwun Mbak Canyek kula Nggih. Kula nuwun Mbak Canyek. Monggo, nggih kula nuwun teng mriki. Mbak Lala, wah piye kabare, Mbak? Alhamdulillah sae. Wah, suwe ra petruk kok ya. Nggih. Heeh, padha wae malah saya Kene-kene. apik. Iya. Malah kok enggati ki kepiye to? Aku ki nek mambu kowe karo iki ki beda. Bedane piye, Pak? Aduh, Iki tak coba ngomong Bapak. Bapak. Mambune wis rada hamburger sithik. Kowe ngomong Pakmu, kowe apa ngemut cem-ceman tekek. kacek turahamu mau. Ono tak entekke kok kae. Iya. Kok terus Iki ketek lu. iki pupuran kit mau ki. Iya. Isih halus. Ayo. Lah kowe pupuran lagi 5 menit yang lalu lho. Anggur Piye? pedhet burdo rontok sing turah gurgon leketan. Lah wong sampean nukokke apa kuwi wedak ya kurang larang. Kurang. Iki lho kaya ngene anakmu wedok iki Nggih lho. niki mereke channel Dior ngoten niku. Lho, kek aku Niki apa? napa mereke? Iki lho. Kuwi celak kuwi jenggaweng kuwi tak rewangi adol cempe. Iki. Iki Mereke apa, Mbak? lipen iki tak rewangi adol babon. Pedak iki tak rewangi adol pedet. Mulai nek raine mbokmu ki rak kaya kandang nek sekolah. Senengane kok lek aneh-aneh mbok ya Ya coba. ampun ngoten niki mbok kula sing banget kula tresnani lho jenengan niku kok. Aku wis ngerti arep iki jenenge ming anak sambung ning gematiku ora ilok. Nek kuwi gematine kliwatan kok nek kuwi ya. Lah ngapa? Lah iya kudune nek jenenge anakku alon-alon arane iki ya ora usah kaya ngono ku ora cedak-cedak nganti kaya Sing jenenge meru market. Ki ora mbedake iki anak sambung apa anak kepiye. Pokoke tak anggap anakku dhewe. Iya. nek wis gedhe iki ya aja kok keloni. Kuwi iki wis umur ora usah ngono Wong wis gedhe rambutan kok dikeloni pake. Lah kepiye to wong aku ki turu karo mbokmu ki nek dek enom-enom ambune ya kaya kowe kuwi. Nggih, Nek wangi saiki ngoten. ambune iki pimeleng putih, balsem, mongko angger tak bringkake gegere kerokan wisan. Turu karo mbokmu ki kaya ngeloni apotek. Iya. Ora nggih namung gegojengan Mbok Cang. Nggih, Mbak Waloyo. Kula nuwun pangersanipun Bapak Ibu warga ing sak lapangan menika nggih wonten ing Karangpatian matur sembah nuwun. Karangpatian Balang nggih. sing rawuh Nggih. akeh tenan iki mau arep liwat nganti rekoso banget ya Pak niku. Mulane Iya. metu mburi kono rada sela rawuhipun para manggala yuda, para namanggalaning praja, ibu-ibu tentu kemawon menika paring donga pamuji mugi-mugi wonten ing desa Karangpatian tansah kalih sing sambe kala jumbuh ingkang ginayuh Sembodo sembodo ingkang kang sedeja sinebya. dados desa ingkang Pinunjul. pinunjul. Amin. Amin ya rabbal Monggo alamin. sasmita sing tak tampa Pak Lurah ki sik muda. Nggih. Sik Yuswane timur. pinten? Nek pinten Pak? Yuswane jenengan Pak Lurah? 40. 40. Ling Asta Lurah pun pinten periode? Dua periode. Nggih, Luar biasa. Sehat-sehat Bapak. Iki Awak piyayine jaga awak sehat ya. amin. dasare piyayine iki nek apa pringane itu prasaja. Iya. Betul. Tingkah laku utama patut tinulada dening para muda ingkang tasih pareng jejegaken budaya. Ngene iku piyayipun Pak Lurah. Pinter tenan bapakku. Aku ki latihan. Oh. Penyanipun Bapak Eko Mulyadi Pak Eko. SIP. Bapak Eko Mulyadi. Iki sasmita sing tak tampa penyanipun Bapak Eko ki le srawung oleh tetepangan ora ming sak bayane ora ming sak tarape menteri presiden segala menteri sampun keparang sak Sampun. wetawis sinaget kaliyan penyanipun Bapak Eko. Malah sampun nate menipun wawancara kaliyan penyanipun Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo. Leres sampe nggih mati nggih matur sembah nuwun. Kula nyuwun keplokipun kangge Bapak Lurah kalian Desa Karangpatian. Kanjeng ngaten menika lho, panjenengan ki mbok yo nyonto sithik wae. Kurang Mari piye? mati sing nyedhaki mung dukun. Tamengi lho. Kancaku ku eneng sing dadi bupati, Wih. eneng sing dadi penewu, ana sing dadi camat, ana sing dadi wali kota. Lah kek sampean ki dadi apa? Lho, wali murid. Suprene so. Wali muridnya bangga. Banggal. Nah, wonten rawuhipun para-para ingkang sampun kepanal lenggah iki cetha kene iki tuk ing budaya, umbring sastra, umbu aning seni. Dadi awake dhewe mlebu rene iki padha karo mlebu ning kandang Kandang macan. macan. Mlakno ngati-ati banget aku arep matur wae Pak ne. Dasare yo ora iso matur apik.
Ning ra apa-apa, Nduk, mlebune ngene iki malah nek ana sing kleru ana sing benerke. Oh, ngoten. Dadi umpamane ana sing bener, ana sing pirsa lan paring panambah seserpan. Ya, bener Bapak. Nggih. Nggih. Mboten usah kuwatir wong seni niku alat silaturahmi, alat kanggo komunikasi tumraping kula kalian sedaya warga. Anjir, nek kados panjenengan menika ora ngarep-arep perkara prabeya. Mboten. Ah, nggih. Kula meneh Pak Carik kula sampun nate ngendika kalian kula, lajeng pun para-para ngendika pokoke kula teng mriki niku sing penting paseduluran Pak Lurah. Nggih. Kalian Pak Carik, kalian sedaya kemawon menawi bab arta nomor 28. Sing nomor 1 apa, Mbak? Paseduluran. Wih, Wong elok. kula nek kon nimbang kelangan sedulur karo kelangan duit, kula trima kelangan nenggok. Nggih dadi Apa coba ayo ora trimo Ora kelangan duit. duit. Iya. ngestokaken dawuh Mbok Canggih. Nggih. Pangayu Bagyo menika wis sampun ngawontenaken. Menika saranipun bersih desa nggih. Bersih desa. Sing diresiki ora ming desane ning penggalihe karo atine sing wingi mindak sing kepiye kudu dilangke. Kudu Saiki yo diresiki. jejeg tumuju dalan sing bener. Nggih. Ki ana pamundutan bakal. Menapa menika? Salam taklim kagem Bapak Lurah Karangpatian Balong saking sedaya relawan Pandhawa Karangpatian adalah rindumu. Ya. Mugi tansah guyub rukun manunggal sayek saeka kapti kagem ambangun desa Karangpatian. Amin. Nyuwun gugur gunung kalian lali janjine. Oh ya, matur nuwun. Saka kanca-kanca relawan, Mbah. Nggih. Dipinakani sikik gugur gununge, Mah. Nggih. Kim kanggo membangun kekompakane para warga masyarakat Karangpatian. Ya. Bandol ngrompoling warga, guyuping warga, rukuning warga menika Nggih. kagambaraken kalian lelagon gugur gunung. Monggo. Monggo, Cak. Matur nuwun. Gugur gunung sampun, Bapak. Nggih, dipun pinangkani, Mas. Iya, nggih. Wah, nun Ki- sewu para Pripun? penggemar sutresna budaya kathah sanget wonten ing mriki. Nggih. Malah menika wonten penyanyi ingkang saking tebih ugi keraya-raya tindak mriki awit tresna budaya. Saking pundi, Pak? Saking Magetan. Wah, Magetan Nggih, luar Bapak biasa. trimo menika. Iya. Nggih, Matur ingkang sampun nuwun. trimo Pratama nggih. Niki Heeh. saking Magetan wit tresna menika Mas Yusuf dalang ning diwe mesti. Niki piyayine teng mriki. Luar biasa. Atur Kira suwun. Bapak. Nggih. Kalian sedaya salam-salam katur wonten ngarsa para pamirsa ingkang streaming mboten saged rawuh mriki ya Nduk ya. Sedaya kemawon. Sugeng mresani. Hmm. Saking pundi jenengan salam-salam? Saling wonten ing Jakarta Mas Yanto, Mas Heru, Mas Didi, lajeng Mas Nggih. Gilang menika wonten Mas Arji, wonten Mas Erik, lajeng Mas Pri, monggo. Saking Gunung Kidul ugi menika Pak Wahyu. Oh, Ugi saking Semarang panjenenganipun Pak Gono sugeng mresani sedaya kemawon. Nggih. Monggo. Iki tak awur mbok menawa nyenggol jenenge Didi. Ngawur ya ora ngawur no. Tak kira tenanan. Tak kira nek dulurmu tenan kok. Akrab men Oh, lho jebul oh. ngawur. Ije menika saking ngunut ugi Mas Nardi sak rombongan sugeng mresani cekabungan. Kayak kowe Iya. Nduk, sapa sing tak kirimi salam? Ora ono aku. Ora apa-apa ngawur kaya opake. Nggih, Ngawur, Bapak Mbok. Sri monggo. Nah, Pak Sri Heru. sapa ta, Dok? Nggih mengawur mawon. Masa sak streaming mboten enten Lah sing iya iya asmane Sri.
Nggih. Lagi mresani. Kalau wau pamundutan sampun pun sendikani. Nggih. Intinipun gugur gunung Gugur mujudaken gunung. keguyupanipun golong gilikipun warga ing Nggih. Karangpatian. Nggih. Latihan balong. Ki nganu Mbak Lala. Pripun Mas? Ki sing disuwun jenengan sing kon apa ngaturke. Ya. Salam saking Pak Carik Karangpatian katur dumateng kanca mumet Carik sekecamatan Balong nyuwun kitir sumilir kalian lestari. Ya. Sing minangkani Mbak Lala Atila. Oh. Siap. Ya. Nggih. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sigek sak wetawis. Ora apa-apa iki anu mandat saka penjane Pak Dipun Pak Lurah. Lurah. Nggih, Ya. dados ndi? limbukane kon sing suwe ngerantu rawe penjane Bapak Bupati. Oh, Ya. ngoten. Dadi nyantai ya Mbak Wal. Lah nggih. Ya. Nyantai ayam napa nyantai wedhus? Kok ngoten lho jenengan. Tegese kok rasa kesusu ngono lho. Mas aku kok Jenengan ki wong tuwa nggo patuladan ora kok. senengane golek jlegongan. Lah ngopo? Kuwi ora kena nggo panutan. Wong sak anu nyantai kok nyantai ayam napa nyantai kambing. Nek wong tuwa ki cok ilang. Nek nek ora santai. Oh, lah ra ngono. Ya. Mbak Lala, nembang Mbak Lala. Nembang napa? Pilih sing ndi? Lestari apa Kitir Sumilir? Oh dua tak. Heeh, pilih sing ndi? Kitir aja kitir. Oh, Kitir Sumilir. Monggo katur kentir. Napa kitir? Kitir Nggih. Sumilir. Jenengan ampun ngendikan iku mboten Lah, saged. iya iya. Wong Iya. mau tak ajari malah kitil sumilil kok. Ini sampean kene Pak Ne. Nggih mriki. Kalih mirengke. Aku trimo nang kene rada dhuwur. Monggo nggih. Ala Lah, padune jenengan, mencari Pak. kesempatan to. Oh, Mbok ya iya. dieling-eling nek aku ki anake ngono Ah. kok ya. Oh senengane kaya ngono aku pun aku Malah yo. delok Lah, iya. bokonge anake. Piye Ono kuwi? ming nang dhuwur kok diunek-unek kae. Ya ya tenan kok. Ungak-ungak padake sumur. Wong lanang ki nggone salah ya Bu ya. Ya, mangga Kitir Sumilir. Ya. Sampun ngantos mengke krungune senang kula Ya, ngomong iya. mangga Kitir Sumilir. Ya. Mangga, Mas. Ya. Yeah.
Ora apa-apa. Men suwe ya karo udut-udut sik wong. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedela kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadeg nang kene iki ngaling-ngalingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Ora sampean kira tok sak rene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan kok tenan. Bapak ki Iki lho. aku ngadeg kene sampe ngene iki. Wis tak munggah men cetha. Apa lalane nembang men kono kae. Lah napa kula ten mriku. Ojo ndak saya cetha. Ora apa-apa, Mbah, ora apa-apa. Mbak Lala main ning kene. Tengah kono kuwi. Neng tengah, dadi ki lek meresani men kaya nek konser. Oh ngaten nggih. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Galoh, ora celintisan lho. Jaga mata. Mangga. Anganku tambara anganku. Penak. Wis kek takonono kae bocahe. Wis cetha. Wis cetha Anu, le. apa jenenge kae? Bintang piro takoni? Bintang. Ulasan. Rasah ngono. Rating piro? Iki mbokmu biyen ki ya penyanyi dangdut. Oh ngaten. Aku biyen saiki pensiun kok no. Pensiun Oh biyen ki. anu, penyanyi dangdut gen pasar malam nika to. Ora. Kan gen Lah tong iya setan jaman nika to. biyen aku nek nganggo kostum semen iki. Nggih. Rok saudel ngeten nika, Bu. Parok saudel. Ini Loro kok tak udel ki lho. le latihan karo barengan karo nang ngarep toko cat. Kone cokot set. Bawa. Biyen kuwi nek joget mbokmu ku nek goyang ning Ponorogo kuwi bokonge iso tekani Mogiri. Adoti men. Karo kole ngapiri bokong. Jose. Nggih. Iya. Sampun pun sendikane, Mbak. Nggih. Ha ganti milih sinden Mbak Wal. Sik pundi lah napa monggo. Lho karepe jenengan Mbak Lala wae mang milih, Mbak. Mas. Iya, sing Tak endi? pilih ya sing endi ya sing iki. Mosok kuwi ora ding iki wae oh iki. Oh sing nomor loro. Nggih. Sing ndi? Oh Mbak Niken. Sing Oh, Mbak tasih Niken. perawan nggih Pak. Wah kena, kena. Mangga Mbak Niken. Ya. Ya, demikian yo. Disepati Mas, deg-deg terang ayo. Ya. Ayo kene rada maju Wan. Sapa? Prawan. Perawan Kalimantan po perawan Karimantan. Biyen tahu perawan, Bu. Oh. Perawan kok wetenge dilem. Kok dilem piye to, Nduk? Udah Ya wetenge ya.
Ya niki ngaturke lagu apa iki minangka pamundutan karo ngerantu rawuhipun tamu ingkang tasih keparang dereng awal. Iki dongane sik nganggo warga Desa Karangpatian, Mbak. Jenengan donga. Nggih biasane Mbak, dongane sing prawan ki sepo manjur ya. lho. Heeh. Lah dongane kula sik. ndongake awake dhewe weran. Jare ketengah. Iki ra ndonga nek awake dhewe iki nyenyuwun. iya, Nggih derek ndedonga, ayo derek ndedonga. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian. Karangpatian Balong Ponorogo. Kok para naga piye to? Ponorogo. Apa? Para naga. Wah, sakjane sak meniki naga kabeh apa piye? Nah, kecantol. Nggih, pinaringan sehat nggih, Mbah. Amin. Pinaringan sehat, panjang yuswa murah rezeki. Amin. Ngaten to. Ya wis ngono wae. Nggih. Mugi menika sungguh ingkang kinaya sembodo ingkang Nggih, amin. Amin. Ngaturke lagu apa kinarya panglipur Cahayu. Pamundutanipun menapa? Lestari ana. Saryono. Janjine. Lestari ana lan janjine ana. Nggih. Aris endi? Pesari ya. Oh, Lestari. Iya. Duet sesama perawan. Iya. Loh, Aku sudah punya. punya Anak maksudnya. Perawan kok dianaki piye to? Ya ora apa-apa. Anak angkat. Jenenge kok Anak anak angkat. angkat. Angkat junjung. Ayo. mangga. Diampingi mbokne karo bapakne. Oh, nang kene wae. Ya, mangga. Iki nggih putrane jenengan. Oh, iki ya anakku. Iki mbok sing ngendi meneh? Iki 10 mbarep kabeh. Kuwi mbok sing aku, Jen. kuwi karo mbok sing Karang Recek, mangga. Jane iki pira to, Mbah? Kok akeh men lho jenengan kiteng telecek turut ngendi-endi. Lah nggih, nendi-nendi kok menebar benih. Ah, Kaya ngene kok ya laris ya. Nggih. Aku Oh ki niku ndek mesti bojo. nggon petengan mesti. Aku iki golek bojo kursak kecekele kok. Oh, layakno anjur lunga mesti sangune mantol. Lah kok ngapa? Lah, buah. Nggo lamar. Sing penting ana lawange. Ya. ya, mangga Lestari, Mas. Ansor laras. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba Simbale. berwangi semi harum kembange melati dasar ulane dadari ya Jogja, Ponorogo. Kadya puspita ing nindra Hanjakati tresno Lalatila Tung tembang suci yang sami sajroning sati. Jangan pohon ageni sarati kadya kembang yati. Angen-angen kulalono kawa Iteri tanpa wangenan Aku nembos marang kabagyan Banget manis sinawa Matur nuwun. Lestari. Lestari sampun. Nggih. Lestari wis diaturke. Iya.
Ki Mbak Lala ki lenggah sik, Mbak. Aku lagi. Ngunjuk sik. Iya. Ngunjuk kopi, ngunjuk kopi. Mesake kaya Ah, nggih. Ya nek diglebek ndak ya malah saya Saya serem. cilik ya. Kok saya cilik ki apane lho, Pak? Ya wis pokoke. Awakmu iki lho. Awak iki nek semono ki ya sedengan. Sedengan. Ora lemu-lemu banget. Ini ki ora. jenenge ideal. Nah, neng ora idealis lho. Baru gede cilik lemu kuru ki. Iki njut bocah-bocah kondo lungguh njut awake dhewe ditok nang ngene iki arep ngopo ya, Pak? Nembang iki mau saka Pak Haji Saidi Caping Gunung. Ya. Bengi iki penjane ora iso rawuh mrene ning ming titip Caping Gunung nganggo jula-juli. Oh, ngaten. Sawerane transfer 300 ning rekeninge nggon aku, Mbak. Nggih, monggo ngempun simpen kemawon. Ora sak gelo ngono kuwi to. Nggih, ngaturaken sugeng dalu ingkang nembe rawuh, tentu Ya. kemawon tamu ingkang kantu-antu tumangga ing samangke pinarak. Matur sembah nuwun awit rawuhipun tentu kemawon paring pujasta pujastuti. Oh nggih, Pak Bupati. Danipun Bapak Bupati ingkang sampun rawuh ngaturaken prisa rawuh sekelenggah nyuwun pangapunten kula wonten mriki nuwun sewu monggo prayogi lenggah langkung rumiyin. Nggih. Niki Caping Gunung, Iya. katur Bapak Saidi. Oh nggih. Iya. Mrika sing mresani saking dalem. heeh, ngaturaken sugeng lenggah dumateng jawun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Iya. Nah, Kalian ibu tentu kewala Nggih. ngaturaken wilujeng rawuh sugeng dalu monggo. Piyayi ki nek tresna budaya harpa wengi-wengi iki ya tindak. Wah, Nggih, nggih. Matur rawuh sembah mriki nuwun. Tur ngeten Mbah Walo ya. Dados pundi? Pundi? Putrane penjane Pak Bupati Ponorogo ki asmane unik. Sinten? Sing putrine, sing putri, Lha kok unik dos pundi? kuwi asmane istimewa tenan. Sinten asmanipun? Asma Kinarya Japa kuwi asmane Jian Ayune Sundha Langit. Iya. Jian Ayune Sundha Langit. Tenan niku. Heeh. Nah, iki niku jeneng sing apik ora kaya bojoku iki. Ngapa? Kok tekan aku meneh? Jeneng kok Suhin. Oh, oke. Apik no. Suhin ki werdine apa, Mbah? Aku tak takon. Coba nek suwin ki apa? Lah nek omone kowe sing jeneng Suhin ki apa? Suki. Apa? Luweh. Nah. Hin Hin ki kentir. Kleru. Su ki luweh, hin ki hina. Dadi kowe mung wong wis ora. Ngawur kowe iki jeneng unake bojone kok rusak kenyok-kenyok. Jeneng ki Waluya. Sapa? Nek Waluya ki coba apa Pak nih? Wa ki wayah. Heeh. Lu ki luar. Ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya. Prek. Kok iso? Omo nang kono wae ya goling kok iso-isone lho. Tene pas alangan. Alangan kok ping bola-bali. Tur Waluya ki nganggo jeneng. Nggih ta? Jeneng rumah sakit Mudi Waluya. Nah,